Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Yusilu ila khidmatil watoni utawi luwih penting-pentinge suwiji-wiji. Yusilu kang nekaaken apa syai'in ila khidmatil waton maring ngladeni tanah air. Sampeyan kabeh wingi diceritakno calon-calon noto negoro. Sopo maneh sing noto negoro nek gak sampean kabeh. Calon mulai dadi petinggi, polisi, ABRI sampai dadi kiai, bahkan sampai dadi menteri. Temenan fanatik pondok mulai saiki dirapetno kudu di organisasi kaya-kaya sampean kabeh majibno kaya apa calon-calon pimpinan kudu weton pondok dititeni temenan iku kupinge dirungokno. Mulai mosok yo kok PKS tok sing fanatik kabeh demi PKS e. Darul Hadis tok kabeh demi Darul Hadis e. Si Muhammadiyah yang ngono demi Muhammadiyah. Muhammadiyah masih nak ndiae mesti nyoblos PAN. Aku apal masih nak Golkar PDI mesti nyoblos PAN. Tapi sing pondok iku semrawut. Gak karuan, gak duwe ide perjuangan. Sampean gak usah ikut-ikutan partai politik, nemen-nemen ndi partai politik sing belani pondok direwangi. Soalnya kudu fanatik pondok. Demi apa dandani negoro? Ayo piye bisane sing nata negoro iki kabeh teko pondok, pondok, pondok. Wis kene seneng jare nok gone Rembang. Wakil bupati ini alumni pondok. Nah ikulah sing tak doleki. Nek iso sampe bupati ini weton pondok, titeni temenane. Nah saiki sing paling penting kaya apa kanggo kita sebagai calon-calon pimpinan-pimpinan negara. Bagaimana usaha kita wa utawi syai'in ahammu syai'in iku anta zitahida yen to nemen-nemeni sapa sira fi tahsilil ulum ing dalam ngasilno pira-pira ilmu-ilmu. Wal ma'arif lan pengertian-pengertian ya pengalaman-pengalaman. Gak enak loh. Saman kepengin dadi pimpinan sing iso mimpin negara, syarat nomor siji saman saiki harus mati-matian mencari ilmu. Panggonane belajar iku nok pondok. Belajar mulai subuh sampai jam 09.00 bengi. Bahkan sampai jam 11.00 bengi untuk ndolek ilmu. Kanggo apa? Kanggo nata negara. Saman kudu duwe ijazah sing diakoni negara. Tanpa ijazah dadi mudin bae gak iso. Jomane karek dadi bupati, dadi menteri. Nek sampean di ijazah paling saitik paling ndek sing lanang S2 paling ndek. Sing wedok S1 paling ndek. Nek iso sampe S pirang-pirang. Kaya apa carane sampean supaya duwe ngelmu? Syarat belajar mati-matian. Wal ma'arif sampean kudu duwe pengalaman-pengalaman macam-macam e lakoni lho. Pengalaman itu tambah majune negara, tambah pengalaman sing dibutuhno, jangan ketinggalan khususnya mengenai masalah komputer.
kemajuan zaman saiki gak iso komputer, plonga-plongo gak iso apa-apa. Pelajari. Pondok harus dilengkapi. Pondok kepingin kuoso melalui partai politik mana saja sing kira-kira gelem mbelani pondok. Titeni temenan. Aja sampai sampean sampai ketinggalan. Alati biha angklawan al-ulum tanda makan min khidmatil waton tanda makan mampu sopo siro mampu-mampu min khidmatil waton songko mbelani tanah air berjuang no tanah air alal aziz kang mulyo. Soalnya nek tanpa ilmu sampean gak iso. Bagaimana carane jadi polisi, bagaimana carane jadi bupati, bahkan jadi menteri. Sampean harus punya ilmu ne. Sekarang kesempatan sampean belajar mati-matian untuk mendapatkan ilmu supaya sampean bisa iso kuoso nok negara iki, iso noto negara, iso ngatur negara. Insyaallah nek sing njog sing ngatur negara iki bocah pondok sing wis dilatih tata kramane apik mulai jaman nok pondoke dilatih ngaji, dilatih mangan bae sampai direwangi rebutan turune oyok-oyokan adus gentenan antri ditata rapi lah iso dadi pimpinan Daniel hebate. Titeni temenan. Ojo pisan-pisan sampean sak keluarga sampean besok maneh nalikane ana pemilu cek apa wae sing dicoblos wajib sing belani pondok titeni temenan ojo sampe dilalekno no uteke ditulis sing kawedi nganggo cet ireng jek lali gak peduli sapa pokoke ikulah carane pondok menang kono mana. Oh iki ana calon petinggi sitok weton pondok sitok gak pilih sing weton pondok. Niki ono DPR, niki weton pondok gak pilih sing weton pondok. Gak peduli pondok mana saja, nek iso pondok Sunan Derajat, gak iso pondok mana saja. Cek pondok Langitan, pondok Sarang, pondok Kranji, sing penting sekolah-sekolah sing nok pondok. Bahkan nek iso sing mondok, sing baca gak patek katut. Nah yo, soale opo sing baca roto-roto lho, mau nok surat kabar, baca nabrak anake wong mati. Ya ngono bolak-balik oleh-oleh baca. Nek iso mondok lah supaya gak dadi bocah sing ugal-ugalan numpak sepeda motor balapan. Gilah undang-undang sing ojo sampe dilalekno lho. Al aziz ala wajil akmal ing atase cara-cara kang luwih sempurna. Mergo negara wis butuh banget pimpinan-pimpinan sing jujur sing kena dipercaya. Dilatih mulai nok pondok duit campur agak kanduk wae kancane gak ana sing colong-colongan sandal campur wae kancane sakmunake gak ana sing gasap-gasapan klambine padha kaya ngene iki wedok-wedok nang gak keliru wae kancane iki latihan supaya sawan besok dadi pimpinan-pimpinan-pimpinan gak wal-wal kedual kodok kadal diuntal bujat kabeh cah. Gak dadi anakan menungso, gak dadi negara nek kampung kaya ngono carane. Fa inna jahila sak temene wong kang bodho. Wong sing ora iso utawa bodho tasarrufatu utawi prakteke al jahil kulluha sakabeng tasarrufat rodi atun iku cara saiki apa radiah iku jare wong Jawa iku salah langkah keliru ketolak namanya radiah bahasa sekarang salah langkah ketolak saiki nek wong bodho dadakan dadi DPR gawe undang-undang mari hujat kabeh negara iki wong bodho lah kok dadakan dadi bupati ya mari bujat kabeh kabupaten iki enggak iso nata
korupsi, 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 potongan, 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 gak karuan. Supaya iso pinter, ayo belajar mulai saiki. Mosok cah diulangi rina wengi ngene kok sega iso, ae kok kebangetan menungso, menungso. Nek sekolah diulangi, nek ngaji diulangi, ngene iki diulangi, supaya sampean cek pinter. Pinter dari belajar, rungokno nganggo kupinge, lebokno ring jero uteke. Lah iku digunakno kanggo nata. Soalnya sampean bodoh kayak nyupir motor we. Nyupir motor nang gak iso nyupir. Mapane reng perwok wit asem ditabrak. Sing salah montore dudu. Supire keliru. Ngidek rem keliru gas. Lah wong jejeran Pak tak arani podo le. Rem mbek gas iku min plus. Jangan sampai keliru. Sekali ngidek rem keliru gas buyar. Iya nek kapan wong mau dewenan sepedaan motor tiba dewenan gak apa-apa. Barang nyupir bis nang keliru penumpange 81 apane kabeh mlebu apa? Mlebu kuburan. Penumpange apa maneh naik pesawat. Apa maneh sampean dadi pimpinan, sawan besok dadakan dadi bupati, dadakan goblok. Gak iso ngatur negara, gak iso notor duit bujat ya. Tandane kabupaten bujat yaiku kabupaten sing noto ora iso. Kadang-kadang iso tapi korupsi, korupsi bujat kabeh. Oh, belajar sing temenan cah, sampean dijaga no temenan to. Kanggo noto negara, noto negara. Layak rifu orang ngawruhi sapa al jahil sapa wong bodho mau mah. Ing kelakuan-kelakuan fihi kang iku dalem al manfaatu utawi manfaat. Wong bodho iku lakone selalu merugikan. Ya nek merugikan awake dhewe gak apa-apa, ngrugekno negara jare. Iki babe bab mimpin negara lho. Bab calon-calon bupati, calon gubernur, calon presiden sampai calon-calon menteri. Sampean kabeh harus dicalokno carane kaya apa bersatu. Mbok carane kaya apa lho? Sampun pondok kudu betul-betul kompak bersatu. Kandani pondok-pondok liya. Biyen waktu kene menterine sek Kristen ya, Mak Bungaran Saragi. Bungaran Saragi masih Kristen, temen mikirno pondok sak Indonesia. Indonesia iki 70% pertanian. Waktu mentine Kristen, aku dadi koncone mikirno pondok sak Indonesia. Sampai Pak Bungaran Saragi meskipun Kristen ngomong ring aku tak eling-eling sampai saiki. Pak Gopur, saya ini Krisnu. Apa Pak Bungaran Krisnu? Kristen NU. Lan dhuwur cet ijo iku Pak Bungaran sing ngemai. Cet tembok sing dhuwur iku. Pak, kenapa durung dicet gak ndek dhuwit, Pak? Tak kirimi langsung 20 juta. Ngirim sapi, ngirim wedhus, ngirim sak Indonesia Pak Bungaran Saragi. Bareng genti menteri pertaniane PKS buyar. Pondok gak tahu koman apa-apa bantuan kanggo PKS pribadi. Hati-hati temenan lho sampean, engko nang sampean gak sekolah organisasi melok perguruan tinggi nang lali kepentingan pribadi. PKS aku seneng kerasnya tapi misalnya gak mikir no liane dewe iyo lo kepentingannya dewe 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 sampai lupa tangga nih iki singgarai molo ini bujat yang ini Indonesia sama untuk kepentingan umat lo temenan lo hati-hati jangan didilalek no ini ngomong apa anak nih gak usah tak tambahi gak usah tak kurangi mungkin ini ngulang santri salah kan di rungok nono radio mau iki kanggo santri sing salah sapa ya radio nih kene kan ngulangi santriku adapun ana misoi barang misoi santriku kok ngono sing rumangsa ana Pak sing sampean lokno nok radioku kula telepon sampean sinten omahe kula ten gene Rembang wong aku gak kenal sampean iya jelas aku sampean sindir ya wis nek ngono teko ditampa ae. Eh dititani temenan wong bodho nata gak iso. Falasa bila mengko ora ana dalan ilanaf ilmaton maring manfaating negara.
Ila bita'an lumi kejopo lantaran belajar wal makrifatilan pengalaman-pengalaman ya pengertian-pengertian. Lah kaya apa carane supaya negara itu sedati apik? Ya syaratnya sing mimpin kudu wong iso. Lah syaratnya iso kaya apa? Ya belajar mulai saiki. Kejopo pinter kudu pengalaman. Jare wong Jawa otak hidup. Dari mana otak hidup? Latihan zaman nok pondoke. Latihan noto kamare cek resik kaya apa. Ayo ana kamare Pak Guru. Ponangan aku. Kuwotore setengah mati. Iki kamare gendruwo, ta kamare Pak Guru. Mbah Pak Guru sapa sing kenek? Lah nek Pak Guru nek wis gak kenek digawe conto. Kamare kotor, padha mek kamare gendruwo njombok. Mari ayo kok nangan aku dikandani disudono delok tampak kamare kaya mengkene iki yo. Pak Guru kudu dadi conto. Saiki wis gak diadakno kaya biyen resik-resikan kamar. Niku sajane apik banget ditata yo kamare sing resik aja nganti ana keleleran lanang-lanang khususe. Sepatu sandal dideleh nok panggonan sing pantes. Jangan di sepatu dideleh jirune tas campur jas. Iya sepatu anyar, sepatu amoh. Apa nih gak dadi tatanan gak karuan. Wis syaraté sampean iso mimpin kudu pinter. Kudu iso, syaraté iso kudu belajar. Innahuma saat temene ta'allum lan ma'rifat iku yursidani nudono po ta'allum lan ma'rifat al-insana yang menungso ila rohbati maring seneng fi mahabbati ahlil waton yang dalam cinta ahlil waton rakyate negoro coro saiki penduduk negoro mulai samanis pinter. Saman kudu punya cita-cita. Aku kudu iso mimpin negoro. Negoro sampean toto. Ono semacam-macam dadi opo-opo. Khususnya DPR. Iteni temenan. Mulai saiki ojo nganti lali. Besok saya DPR sing dicoblos sing sopo. DPR sing tahu mondok. Dieling-eling ya. Awas sampean. Adik sampean besok dari keluarga gak ambil di pondok walat dunia akhirat sampean diteni temenan supaya apa? Supaya DPR cek iso ngaji ku DPR ku penasehat ini DPR bajingan bujat kabeh negara gak karuan DPR kok korupsi gak pantas jadi penasehat wong wasite kok angger nyaduk prit ya buyar. Bal-balane gak karo sodok-sodokan. Jadi sakjane sing iso ndadekno negara apik iku penasehate pinter, DPR jujur. Nek DPR wis gak jujur njaluk bayaran bae bubrah. Kene tau dadi DPR cah biyen sak periode rugi. Demi Allah gak tahu aku ditukokno montor waktu tadi di DPR. Gak tahu ditukokno sepeda montor. Montor tuku dhewe. Sepeda montor tuku dhewe. Lho, waktu aku dadi DPR montorku paling apik Hyundai biyen. Gawean Korea. Lho, timbangane wae ketuane apik amweku, tapi 100% duitku dhewe. Gak kok njaluk. Apa-apa nang kok bolak-balik njaluk montor kurang apik kurang nek kapan kepengin dia montor apik dol bakso ae gak usah dadi DPR ikut tandane DPR gak kena dipercaya tukono montor apik kurang apik apik kurang apik ya mergawe sendiri aja njaluk duwe rakyat montor duwe rakyat lu salah sampean dhewe wong sing beling kok sampean coblos. Ikulah sing salah rakyat Indonesia sing goblok lu rakyate. Kena apa? Nyoblos sing ngawur. Gak wong sing pinter. Gih calone pimpinan rungokno iki kaya apa? Fa innahuma yursidanil insan
ila rohbati fi mahabbatil waton wasa'i fi mayan fa'ahum wasa'i lan apa cara makna de sai mergawi fima ing dalem penggawean-penggawean yang fa' kang migunani apa mahum ing ahlul waton wayar fa' lan ngangkat apa mahum ing ahlul waton sampean kudu nek wis dadi pimpinan berusaha kaya apa carane dandani negara cek gemah ripah loh jinawi kaya apa carane negara cek ana peningkatane hasil bumine hasil perusahaane pondok sebagainya contoh sampe ngombene bene iso pondok nyontokno mosok cah wong Jawa wis pesawat gak iso gawe motor gak iso gawe radio gak iso gawe televisi gak iso gawe kok ngombe we gak iso gawe pisan ngombe gawe anak Amerika Aqua Sprite Coca-Cola Fanta kabeh kok Amerika wong Jawa wong ngombe be kok gawean Amerika lah wong Jawa iso apa plunga-plungu kene gawe hidrat aquadrat biyen hidrat iku asline mek supaya dicontoh wong Jawa mbok iya ngombene ben iso gawean dhewe senajan durung iso nggih pesawat gak apa-apa sakjane menyak ya lengo negore kan tekor nekori duit kanggo lengo supaya didol murah iki upamane wong Jawa diwajibno ngombe gaweane negara Indonesia wis cukup kanggo nyubsidi lengo lebih-lebih saiki piro ta wong larangan lengo barek bensin yo ayo aku asing wadahi apik jepiro bodoh banget ini iso wong Jawa wajib ngombe gawean Jawa digenyupsi di lengo cukup pisan kampanye ini lola ini kirangan wong Jawa dikandani gak dirungok no pemane wong Tuban wong Lamongan katut doai Bojonegoro tambah nemen. Oh iya apa kok. Oh iya kono, melampok guyu Bojonegoro. Ayo jagakno sampean nduk sing dandan-dandan titeni temenan. Ayo. Jo sampai dilalekno. Wayar fa'hum saman kudu iso berusaha piye bisane ngangkat derajate rakyat bangsa Indonesia iki. Wata'i himul ulum iku salah tulisane, ma'i ana ya'e. Wata'i himul ulum lan madai him ing apa ahlul waton al ulum apa piro-piro ilmu wal ma'arif lan pengertian-pengertian bainahum antarane ahlul waton popo ku keliru ku tulisane sapa dilarak ae kadung keliru mbah sing nyetak sapa ngene gak melok nyetak gak kena diwaca tulisane tak taki kapoe wangsane piye ayo gak kena wis kaya apa carane sampean wis pinter ngaji, pinter belajar undang-undangin nata negara, ilmu sampean kenek kanggo nata bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia wis arep-arep pimpinan-pimpinan sing iso nata. Ku temenan, aja nganti dilalekno. Minta ahli fil kutub. Sanga pira-pira ngarang pira-pira kitab-kitab, saiki wis kakean karangan kitab. Ya apa majalah kakean gak karuan tapi saiki bukan teori-teori sing dibutuhno praktek es renteng-renteng pirang-pirang tapi ini gak iso praktek digawe apa mulai dilatih piye bisa ini semraktekno sing
jurusan pertanian kudu iso tani, sing jurusan perikanan kudu iso nata iwak, sing jurusan perusahaan kudu iso usaha. Nah ikilah dipraktekno pelan-pelan nok pondok, dilatih yo mulai praktek alon-alon saiki. Watop iya lan nyetak kutub. Pondok durung dipercetakan dhewe harus duwe lho, mbah kale kaya apa supaya pondok duwe percetakan. Saya nyetakno majalah ring luar. Ring gone apa arane iku Jogja kono. Wanasriha lan nyebar-nyebar kutub. Saiki gak nyebar kitab tok tapi pengajian-pengajian kaya kene. Ben bengi ngluyur mubeng nok Rembang rong panggonan. Jam pertama wong searat-arat ana wong 5000 kira-kira sing ngrungokno. Jam kedua gak sepiro. Sekitar wong 1000 sing ngrungokno. Ben bengi munyer-munyer dari kampung ke kampung durung radione. Saman kudu iso, weton pondok kudu pinter cerita. Carane pinter dilatih, wong kepengin kuat melayu latihan lari pagi kok. Dilatih yo ngoceh dhewe nek gotakane sak kancane. Kaya-kaya ngulang santrine padahal ngulangi kancane dhewe. Kon sing ngrungokno, aku sing maca. Khususe kitab sing tak ulang, saman tiru carane kaya apa? Engko diulang nonok desane, tujuan sampean ngulang lho, bukan tujuane cek iso tok. Watarhib fi ta'lim, watarhib lan dorong fi ta'lim ing dalam belajar-belajar. Saman kudu dorong masyarakat pisane masyarakat gelem belajar, belajar, belajar. Iku carane kaya apa? Jo nganti cah iya nang gak gelem belajar. Tugas sampean ajak-ajak kanca sampean supaya belajar-belajar. Wal iktsalan ngake-ngake nominal madaris sangka sekolahan-sekolahan. Eling lho aja nganti lali. Tugas sampean besok nek mulai nek iso gawe pondok pesantren. Gak iso gawe sekolahan-sekolahan. Iso simbule sing kaya pondok Sunan Derajat. Nomor siji ne iso mualimin mualimat. Ga iso sanawai sanawiyah aliyah. Ga iso SMP semea. Sing penting sampean kudu iso khusus e nggih TPQ. Sing simbule simbul kaya Wali Songo. Wali Songo iku carane berjuang kena iwake gak butek banyune gak usah rame-rame moro-moro kasil sedoyo. Ikulah cara Pak Sunan Derajat ditiru, kudu fanatik sampean mulai saiki carane berjuang siji pondok siji. Eling ditengeri wal iksar minal madaris tugas sampean harus nggawe sekolahan-sekolahan sing tersebar ke seluruh Indonesia. Kita ini temenan aja sampai lali. Wal makatib lan piro-piro makatib podo bae sama daris makatib asal manane podo apa nek ana asih tulisan-tulisan tapi maksudnya ya sekolahan makatib maktabun bangku panggonane nulis panggonane belajar makatib panggonane belajar. Bedanya apa sekolahan karo panggonan belajar podo ae. Belajar nulis namanya makatib. Saman kudu nyiapno tempat-tempat belajar di seluruh Indonesia. Langko nek bocah sakmene akeh iki lho. Lambusan kok gawe pondok siji-siji nok desane ndane ora mene rak Indonesia iki. Biarkan pemerintah cek jalan sendiri sampean kudu jalan dengan alasan ganjaran. Kene wing sampe eker-ekeran karo pengurus sekolahan teko nggone Gresik. Nang Gresik iku rata-rata praine sekolahan dina Minggu. Rata-rata sekolahan jenenge SMP. Tapi nek Lamongan mulai saya sekolahan jenenge Sanawiyah Aliyah Ibtidaiyah sampai tak kon moto ayo nek sampean gak percaya.
aku wis kenal sing duwe alate tekakno. Ayo disen disorot saiki nganggo alat foto iku temenan gara-gara jeneng iku gak podo. Engko sama nyoting sekolah ibtidaiyah lak sinare putih nganggo alate iku, tapi nek SD sinare iku abang gak podo. Mosok saman cakno nek gak percaya iku baru foto saiki seroh bolak-balik ketua Hindu sing rene nggowo fotone baru mantuk-mantuk. Kenapa begitu? Wis tak kandhani Borobudur iku watu lho. Ka'bah iku watu. Aja dianggap padha watune. Ka'bah iso sing putih gemerlapan Borobudur ireng jliteng gak karuan. Padahal padha watune. Dadi temenan jenenge sekolahan iku wis gak padha. Nek iso sampean gawe jeneng besok ibtidaiyah sanawiyah aliyah. Nek wis lengkap baru gawe SMP, SMEA, STM sak piturute. Iku hanya pelengkap. Nah, sing kanggo golek ganjaran sing iku mau ibtidaiyah sanawiyah aliyah, makatib. Wal itsar minal madaris wal makatibi wa musa adatil fuqara. Lan bantu pira-pira wong fakir-fakir. Allah dina yuri duna kang podo ngarep no fukoro atta aluma ing belajar kaya apa carane yaiku supaya wong kere-kere iso belajar, wong miskin-miskin iso belajar. Tapi ku nak pondok dititeni temenan do ojo sampe ono bocah gak mangan mergo sangunin tek. Awas nih sampe kecekel entak gelintir kupingin nomor siji kepolone pondok, nomor loro pengurusi pondok. Nek ana kancane sangunen tek kudu dibantu bebarengan kaya apa. Iku kudu toleransi mulai saiki. Tapi bisane wong miskin cek iso belajar dikurangi. Soale kene dhewe beban berat lho gawe bangunan-bangunan rata-rata dhuwit teko sakku. Dandani aula iku lho. Entek piro cah. Dandani iku. Wis payone iku campur jedinge entek meh 250 juta. Saman bantu piro? Ayo sing nguri 10 juta. Wakeh 10 juta. Lumayan. Ayo. Tapi gara-gara apa asline aula didandani sampai kaya ngono muga rencanane muktamar tarekat tapi dideleh nok pondok Sunan Derajat. Masjid iku sampe dibenahi langsung sak nalika tek meh 750 juta supaya nek dinggone muktamar tarekat cek jembar gak karuan wis mentek sak miliar pondok Sunan Derajat e luweh sak miliar ndandani pondoke supaya engko tarekate cek panggonane tenang tentrem ayem. Dadaan gak sido. Ya wis sing penting wis tak siapno nek omah iku gula iku sak ton. Wis. Lah iku kopine pirang kintal. Piye bisane besok wong tarekat dikeki ngombe kopi, dikeki ngombe teh gak usah bayar. Wis tak siapno sapi oleh sekitar meh 10 sembelih kabeh besok. Dadaan gak sido. Dingoni pe sapi nih enak. Lah iki lah ya wis kae tuang pek digawe ngingoni sampean kabeh besok nalikane khol. Wis gak sido ya wis. Sing penting pondok Sunan Derajat siap tekor kanggo kepentingan tarekat sak Indonesia. Tapi soal tarekate gak sido gak apa-apa. Sing penting masjide mari gara-gara tarekat ape diselehno kene aulane lho malah gentenge delok gak bocor saiki udan terus pitung dino pitung bengi gak kira bocor wisan. Besok nih WC nih Maria calon akan nih metangkring ngisang ising lah WC sak mau nuakei kok nama le api api biyen wet iri bocah wedok WC nih api lanang elek elek. Ayo besok bocah lanang WC nih api wedok kurang api nama le ane dulu ya. WC ini gitu lah ulah mentereng gak lanak gak kalah mbak wedok tapi gue ngisinya. Ikilah
ngene iki sampean kudu iso tempat-tempat belajar kaya pondok-pondok kaya ngene didandani-dandani sampai dadi apik. Nek iso aja nek tarikan lah memalukan. Nah, carane kaya apa? Sampean kudu duwe penggawean-penggawean. Ikulah musa'adatil fuqara. Usahane pondok kanggo supaya cek iso wong miskin iso mondok gak bayar, iso mangane gak bayar. Carane kaya apa? Usaha mulai banyu. Engko nek banyune pondok tak gekno meneh gedhi lagi lho kana pabrike banyu. Aidrat. Engko nek kapan masyarakat wis ngombe aidrat gak ngombe aqua, ya male pondok iki iso gedhe. Malah iso ngingoni sing miskin-miskin. Dadi wong ngombe aidrat ku ganjarane gedhe. Ngombe niat ibadah mergo bantu pondok. Lho, kurang enak kaya apa? Diadaan bapakne bocah ngombe aqua dosa cah bantu Amerika. Iku carane pondok supaya cek iso bantu wong miskin-miskin gak nyanarik bantuan, carane mergawi. Ki conto lho sampean kudu iso iku kaya apa carane supaya sampean iso bantu wong kere-kere cek iso belajar. Sekolah negeri ku srekel ya, srekele apa sing daneme apik ditampa. Daneme elek gak ditampa. Mlayu ring pondok. Ayo, wani pemerintah gawe sekolah danem elek, gak kira wani. Ngumpul nok pondok gak karuan. Sing duwe-duwe ditampa. Gak duwe duwe gak ditampa. Mlayu ring pondok. Buyar. Kilah bolak-balik sing tak elingno pemerintah hati-hati dengan universitas kedokteran. Kene mestine bakate bakat kedokteran. Ojo pisan-pisan sampean pemerintah bocah sing sekolah kedokteran sampean tompo mergo mbayar buyar gak karu-karuan. Jadi delok kemiringan otak ini gak calon dokter ojo temen-temen ditompo nak kedokteran bujat ya. Saya ki ono rongsene kemiringan otak iki calone dokter apa gak ojo kok angger sing bayar ditompo nak kedokteran 500 juta 400 juta ono wedok gak calon dokter sama sekali kene pengalaman ketompo tak takoni jare bayar 200 juta. Lah nek bocah wedok kaya ngene nang dadi dokter. Ketompone mergo mbayar, ya anggar nyuntik mati, anggar nyuntik mati. Iya, wong ngene kok dadi dokter. Wong gek kiai be bakat-bakatan gak bakat biasane gak iso apa maneh dokter. Ya dokter iku ndandani jasmani. Nek kiai ndandani rohani. Ikulah salah Indonesia iki, pang nomor 1. Calon-calonik dokter teko sekolah kedokteran nrimone ngawur sing penting bayar ditompo. Akibat yo ngene iki dadine penyakit-penyakit gak karuan. Doktere goblok-goblok kok. Isone nyontek tok nek gak waras ki yo pake tunggale nek ngono. Wakman yo iso nyontek sapi. Tapi tambah gembrot sapine mari disuntik. Itulah kesalahane. Wis dirungokno kabeh iku. Wanahwi dalik ana sepadane mengkono-mengkono kabeh ngono wae kabeh. Dalik rujuke mulai at-tarhib sak piturute mang. Mimma yujibu ta'awunal kul. Mimma songko kelakuan-kelakuan atau praktek-praktek di rumah ya. Yujibu kang nekaaken apa mah? Nekaaken at-ta'awun ing tulung tinulung. Bantu ta'awunal kul ing tulung tinulungi sekabehane bantu membantune sekabehane anil a'mal sangka kelakuan-kelakuan ya penggawean-penggawean al-nafi'ah kang manfaati penggawean kang manfaati lil bilad maring piro-piro negoro. Sampean kudu iso nggih pendidikan sing hasile iso ngisi kebutuhane apa negara iki kudu iso saling mengisi. Muga negara iki butuhe macem-macem. Pambi ku nek Sunan Derajat kene sebagai contoh. Ku negara butuh polisi, butuh ABRI, gawe SMP negeri.
Wah, butuh insinyur sing iso nata bangunan, gawe STM, gawe nata ekonomi, gawe semea. Ono calon kiai gawe mualimin, mualimat. Iso ngalor, iso ngidul gawe SMP, gawe apa sanawiyah aliyah. Iki kabeh kanggo kebutuhan. Kebutuhan negara iki supaya iso mlaku bebarengan. Kenapa lo kene ta'awunil kul anil a'malin nafi alil bilad. Negara butuh macem-macem pimpinan. Mintak dimil falahah songon disikno pertanian. Indonesia iki 70% pertanian. Tapi ku sekolah pondok kudu iso carane kaya apa ngulangi pertanian. Kene duwe cabang paling gede pertanian nok ngimbang kono nok tengah-tengah Jaten. Sekolah pertanian Pondok Sunan Derajat tuh pengoni-oni sapi, kongon tani nok kono. Kenapa detail nok kono? Soale nok kono nok tengah-tengah pertanian. Nok kene perikanan nih, kok kene park seguru. Waswinaah lan pabrik-pabrik. Gimana pondok kudu iso nggih pabrik-pabrik kene nyontokno pabrik pupuk nggawe, mulai pabrik obat-obatan. Iku sampean kudu iso. Aja nganti pegawai pabrik iku dikuasai wong sing gak iso cewok. Bujat kabeh cah pabrike diuyohi saben dina. Mari nek kaya ngene dadine. Wong tijarah lan perdagangan sampean kudu iso dagang kaya apa carane? Mergo apa? Penduduk paling akeh sak donya iki Pulau Jawa. Lah kaya apa carane pabrik-pabrik sing urusan dengan wong Jawa iku weke wong Jawa. Gone malah nodong Tuban, mulai wingi wis mikir-mikir. Kok bupatine sing calone diangkat iki setengah kaya-kaya murid Pondok Sunan Derajat. Pak Huda yo. Lah iku tak todong Pak Huda. Pak, ayo Pak, piye bisane nggawe kaya nok Lamongan tapi weke Tuban. Napa? Taman hiburan laut. Nesuk taman hiburan aja WBL, WB apa? T ngono malian. Kene Lamongan kono Tuban. Soale apa? Nek taman hiburan laut weke Lamongan, iku dudu weke Lamongan. Wae wong Malaysia, Pak Ali Muhammad. Wong Lamongan lunga mergawe ring Malaysia. Nek kono jempalian gak karuan oleh duit. Duit dikirim nang anake ring ik Lamongan. Anake mlebu BL mbayar maneh. Mbayar balik ring Malaysia maneh. Iku dudu wae Lamongan. Besok kira-kira 20 tahun kas baru diserahno sedang karek sedek apa? Ya sedeng karek bobroke besok kok cara montor karek bane tok. Mosok Tuban kudu gawe Tuban pinggir segoro. Ayo gawe taman hiburan sing wae wong Tuban. Engko sing oleh hasile wong Tuban wis siap dene. Lho kaya ngono. Dadi wong dindi nek ndelok segara nek iso ring Tuban, mergo apa wae wong Tuban hasile dipangan wong Tuban. Mungkin dipangan wong Malaysia ngono wae. Rame bis gak karuan, duwike mlebu ring ndi ayo. Aku apal yang kene penasehati nek ngono. Ikilah ditata dagangan, dagangan. Nek iso roti gawean wong Jawa. Wong Bojonegoro sing salah gede kok apa ayo. Rokok. Nah, sing gegere meleng-meleng nandur mbako wong Bojonegoro. Ayo, sing melarat nok nggone Tegal nandur mbako wong Bojonegoro. Sing rokokan wong Bojonegoro. Pabrike weke Cina. Ayo. Sing sugih Cina sing melarat gegere meleng-meleng wong Bojonegoro. Ayo bocah Bojonegoro, sampean kudu sing pabrik rokok. Piye bisane sing melarat nandur mbako wong Bojonegoro, sing rokokan wong Bojonegoro, pabrike ya weke wong Bojonegoro. Kae ngono hebat. Wong sing akeh bocah cah Bojonegoro. Wojoan Bojonegoro kabeh.
Lho iku conto sitok cah iku nawe tijaroh. Dadi pondok kudu mulai iso lah. Sok kok kebangetan yo kabeh kok Cina gak karuan. Lah terus wong Jawa koman opone? Wasdik syafil bilat, wasdik syafil bilat lan cara saiki mbuka piro-piro negara, mbuka negara-negara waktiro il alat lan gawe alat-alat. Sampean kudu iso majukno negara iki. Ayo apa sing kebuntu-kebuntu buka. Biasa pelan-pelan supaya asale tuku ring luar negeri gawe dhewe. Mulai kelas rokoke, ngombene, rotine. Mosok cak roti kongguan. Kongguan iku wae Cina. Iku akeh kecampuran kadang-kadang. Ayo minyak babi sak piturute. Sapa ngerti wong teko negara Cina kono ngrasakno kono iso suci. Wong najis piye gak ngerti. Mbok iya nek iso pap napa gamane roti mari gawean Tuban apa mereke. Durung ngono. Sama sing gawe. Ayo pelan-pelan lah nek iso. Gawe panganane, gawe ngombene, iki gawean dhewe, gawean Indonesia. Indonesia. Iki maksude nek kene waqtiroil alati. Lah belajare di mana? Ya mulai saiki. Saman ngaji dilatih-latih-latih kaya ngene iki. Cek iso dandani negara. Sopo maneh ta cah sing dandani negara Indonesia? Nek gak sampean kabeh. Wal adawati lan piro-piro peralatan-peralatan podo wae. Alat kalau adawat maknane podo. Peralatan-peralatan opo wae nek iso buku. Apa arane iki? Ya piye bisane? Lho, buku iku nek iso gawean-gawean. Nek iso pondoke gawe pabrik buku dhewe. Lho carane kaya apa? Ya pelan-pelan. Sing penting buku gawean Jawa. Ayo fanatik gawean Jawa, aja gawean Cina. Mosok kabeh-kabeh kok Cina cah. Ya ono sing bagian paling pinter dandane kapal. Iku asli wong Jawa. Melok nak luar negeri suwene setengah mati saiki dadi babune Cina. Teko rene Pak Gopur kula niku sakjane kepengin piye bisane wong Jawa iku iso gawe servis kapal. Pak, sak Indonesia sing paling pinter niku kula. Iso ngangkat kapal sing berarti ratusan ribu ton diangkat dengan alat kula sing gawe. Nah, tapi yang repot itu dadi babune Cina. Iya kebangetan. Ya iku grutuk-grutuk motor antri nok pabrik rokok nok gone kulone brondong pabrike weke sapa? Cina. Sing kerja wong ndi? Lamongan lor. Jare lumayan apane sing lumayan dadi babune Cina. Kena gawe wal adawat, wal matobi al ahliyah. Walmatobik lan piro-piro walmatobik cara saya gampang ini matobik itu apa ya perusahaan-perusahaan lah al ahliyah kang bermasyarakat memasyarakat bisa nih sama nih iso gawe perusahaan-perusahaan sing memasyarakat ya pombo apa sing kira-kira dibutuhno rakyat Indonesia iki sampean kudu sing gawe. Ojo nganti gawean Amerika, gawean Rusia. Sampean nulis sak menyake nyekel pulpen kabeh. Pulpen sampean gawean ndi? Ayo. Mosok yo gek pulpen bae kok gawean luar negeri, wong Jawa. Kebangetan yo. Ngene DPR nek kapan pidato nyuting-nyuting. Iya. Lainnya terus kene terus terus kaya apa? Wong kene ngaji
saben dina nganggo kacamata. Kacamata nek gak ono gak iso ngaji ya. Kacamata gawean sapa tak nggoe? Cina. Wong Jawa, wong Jawa. Wa khurriyatil atobil ahliya wa khurriyati jaro idil waqae wa khurriyati khurriya cara jane kemerdekaan ya kebebasan. Kemerdekaan piro-piro jaro idil waqae surat kabar al waqae kejadian-kejadian. Dadi nek ana kejadian-kejadian apa-apa kudu bebas diceritakno. Supaya apa? Supaya rakyat cek ngerti. Tapi saiki ya durung patek teko titi mangsane ya. Kebebasan iki kaya cara Amerika. Kene Indonesia sek durung patek wayahe. Mergo apa? Bocah ngono sek durung wayahe. Pelayon kok cara bocah durung wayahe nyupir gek numpak dhisik. Mone kebebasan semajalah surat kabar keterlaluan malah dadine gegeran olo-oloan pisau-pisauan iki senajan tah nok kene arep kebebasan berita-berita surat kabar iki kene gak patek setuju sekan kok durung wayahe kena apa nggone kebebasan dadine eker-ekeran kene sak setuju kaya jaman Pak Harto demokrasi terpimpin. Saiki demokrasi kebebasan kaya mau tak maca metu nek surat kabar. Ngene iki sing ngomong tok. Jajal tak kon nyekel WC pondok gak kira iso nih. Ngomong gampang nih wartawan ngene iki. Ngono tak praktekno ngelundasi. Hati-hati wartawan aja nger ngomong sak tepake. Soale akeh sampean ngomong dipraktekno malah dadi gegeran gak karuan. Gara-gara omongannya wartawan sampai iso gegeran olo-oloan pisau-pisauan wasiyahah jaro itil wakoim wal malakah wasiyahah wal malakah jaro saiki malakah apa ya hubungan karo termasuk pertanian apa kabeh termasuk malakah lho. Wasiyahah siakah itu termasuk apa? Dalan-dalan sapi turuti itu. Itu siakah. Toko saka maknanya kan lelono, melaku. Apa? Nek malakah itu sing mandek, nek siakah sing melaku. Peralatan kanggo mandek termasuk malakah. Peralatan kanggo melaku siakah. Nek biyen makna lelono, gak lelono, perjalanan-perjalanan. Itu kudu ditoto kabeh. Fil bari ing dalam daratan wal bahri lan lautan. Dalan-dalan diapii kene mo sore lho kenek nok gone dalan dewek merbane kempos. Cah ukrek kene. Tengah wengi ngotak iban mergo apa ana jeglongan kene gak konangan. Niku kenek. Kuwi ngene dalu nok Bojonegoro. Kecegur jublangan ini nek gone kapas iya montorku kecegur jublangan nur konjen melok tak konyurung ungking-ungking tapi lumayan muga dandane dalane wis didandani senajan durung mari Bojonegoro senajan kene wingine kecegur jublangan nek Bojonegoro ngubungi no rembang no kejeglong montorku kenek dua kempos bani tengah wengi tapi lumayan rembang wis satu HP ono jublangan kene gak roh sampe bani kempos iku termasuk fil bari wal bahri ditoto yom bisok yo segoro ni tapi dieling-eling segoro iki nek gak ditoto kaya jaman Pak Harto sampean bisok gak komaniwak. Peralatan-peralatan segoro sing jaman Pak Harto dilarang muga ngerusak saiki bebas ana larangan tapi nyatane malah digawe oyok-oyokan apa sing diarani biyen iku apa arane iku kapal nyeret
Nah iku benih iwak entek kabeh sing diarani troll. Lah saiki troll mini iku sak harap-harap. Sekali mlaku 100 kilo iku benih iwak mati kabeh. Besok anak sampean gak ro rasane iwak segoro. Sampean tak kandhani nok Malaysia yo, kene sapa Malaysia. Mestine iwak tongkol gedene sak bau, kok ana wong nyekel wak tongkol gedene sak driji langsung ditahan. Konangan ditahan gak oleh. Kok durung gede cek gede dhisik bareng nok Jawa benihe iwak entek kabeh gara-gara mini troll. Ayo kare kakangku nok paciran penuh sesak dengan mini troll. Diseret sing diarani mayang, nok kene mayang. Lah nek iki gak dilarang, besok anake sampean gak koman iwak. Tek gak koman iwak. Wis padha karo saiki nek kapan pupuk-pupuk kimia iku gak dilarang. Sampean besok anak sampean gak ro rasane kelopo. Kemulai Pasuruan sampai Rembang, Pati, Jeporo, Wite, Kelopo wis gak iso urip. Kenapa gak iso urip? Pangane kelopo nok jero lemah kuntek. Mergo dipupuk kimia. Roto gawean Petro. Iku ono hasilnya tapi merusak. Saengga saiki wite kelopo ditandur mulai Pasuruan sampai Jeporo gak iso urip. Iki bukan karena hawa. Sausnya diseleksi mergo panganane entek. Panganane sari-sari ini lemah. Ditodong nganggo pupuk kimia tek ludes gak karuan. Besok putus sampean gak ro rasane kelopo. Iki ndandane maneh jare insinyur tak takoni waktu ono seminare 40 tahun baru iso wite kelopo urip maneh ditandur. Mungkin Rembang Kidul sodok ono, tapi sodok tok wis do mati. Gak siji. Tugas sampean dandani lautan maupun daratan. Indonesia iki lautane terluas di dunia. Wa ghairi dalik lan liyane mengkono-mengkono kabeh iku dipelajari jaman nok pondok saiki. Mimma yatasi ubi dairatu tamdinil waton mimma saka kelakuan-kelakuan yatasiu kang jembar bilantaran mada iratu tamdinil waton opo lingkarane ndandani negoro noto negoro ilmu-ilmu sing iso ndadekno sampean iso ndandani negoro ayo dipelajari mulai saiki. Kok sapa maneh sing ndandani negorone gak sampean kabeh iku. Belajare di mana? Ya ana sekolahan-sekolahan iki diulangno saben dina. Carane ndandani montor iku ngene, carane ndandani iku ngono. Dipelajari saiki. Wataqo dumi lan majuning waton. Supaya negara sampean Indonesia iso dadi negara sing maju. Waktu Indonesia Barat. Informasi waktu ini dipersembahkan oleh negara pondok iso noto gak iso gak berkualitas, manjur, hemat dan mujara seperti Fitru, Avia Fit, Avia Pro dan herbal pilihan lainnya. Ora iso. Laisa muhibbul waton man la yakhrut anil khiton. Laisa ora iso, ora kena. Muhibbul waton maksudnya ora kena muhibbul waton. Oh. Sapa ingkang cinta tanah air. Man yaiku wong la yakhrut kang ora siap metu sapa man anil khiton ninggalo. Khiton asamane tembok. Ninggalo opo saiki omahe ninggalo bali pomahane. Sampean kepengen pinter iso nata negara ndak mungkin nek sampean gak siap ninggalo omah sampean untuk belajar. Wong kepengen pinter kok nunggone nang jero pawone nunggone dingklike mare iruse yo gak iso. Nek sampean kepengen pinter kudu ninggalno oparane iku omahe untuk belajar Quran sing ngendika lho iki. Qurane weleh-weleh Gusti Allah ngendika. Mbok iya sebagian
penduduk desa iku ana sing wani ninggalno desane untuk belajar agama. Lah ngono Qur'ane. Sawis tepak sampeyan iki. Omahe sak Indonesia mulai Irian, Kalimantan, Sumatera, ninggalo Sumatera, Kalimantan, ring Pondok Sunan Derajat perlune apa? Kepengin pinter ilmu iso ndandani negara. Ndak bisa dikepengin pinter kok tengok-tengok omah gak gelem ninggalkan omah. Al-muhibbu shodiqu utahe wong kang cinta negara, as-shodiqu kang temen. Fil mahabbati ing dalam cintai wong sing temen-temen kepengin pinter, cinta ilmu, cinta negara. Nek wis pinter gen dandani negara, wa ya al-muhibbu alladzi wong yakhruju kang siap metu, siap meninggalkan al-muhib, siap meninggalkan alladzi ya kene anwatone ninggalo panggonane utawa bali pomahane alladzi. Sing diarani wong temen-temen kepengen pinter yaiku siap meninggalkan rumah untuk belajar mondok. Ane gak gelem mondok ya gak iso teko ndi apa maneh omahe nok duwe iso nok Bojonegoro nok pinggir Juaten kono ono omahe bocah pondok cah aku tau rono pisan lho nok ngene kidul kulone Bojonegoro aku ring omahe nyabrang kali pindo gak ono jembatane. Lah omahe nok tengah Jaten. Iya yo sampean kok kerasan dadi karyawan nok kene sabene. Omahe nok tengah-tengah Jaten. Tak takoni lah penggaweane apa Bapak sampean? Nyolong kayu, Pak. Iya yo. Penggaweane nyolong kayu. Saiki kayu wis entek, Pak. Gak ono sing dicolong jebul. Nah, sing entekno Bapak sampean. Lah isane mek nyolong kayu penggaweane, anake di pondok nono kene. Iya ya, Bojonegoro, Bojonegoro. Ayo tinggal lo tumpah darai teko ning Pondok Sunan Derajat nek kepengin pinter agama, kudu siap ninggal lo omahe. Iku titeni temenan nek saman teman-teman kepengin pinter kudu siap meninggalkan rumah demi belajar. Li ajlil manafek korona rarai piro-piro kemanfaatan, kemanfaatan lapo ninggalkan omah ndole ilmu sing manfaati. Nok pondok iso kaya ngene iki jajal sama nok omah iso gak iso paling-paling lapo ngobrol ngerasani tonggo bar nok kene tenguk-tenguk sak mene akeh wasamarot alladzi ta'udu alaihi lan hasil-hasil alladzi ta'udu kang bali apa samarot alaihi ing atase mana muta muhib as-shodiq alaihi ing atase wong e kenek sampean ninggalo omahe perlu apa ndolek hasil-hasil sing manfaati apa hasil ilmu. Kene durian niku mulai gestapu tahun 2005 wis meninggalkan rumah. Eling pertama kali yang Jombang dia nanya itu pas gestapu biyen. Sampai puluhan tahunnya turu gak bantalan dari pondok ke pondok. Upamane biyen aku nang melok miang nok segoro gak mondok ya mari saiki. Gak dadi anakan wong gak iso ngulang sampean. Kene iso ngulang sampean meninggalkan rumah dari pondok ke pondok ngaji, ngaji. Lumayan iso ngulang sampean. Koncoku sing gak mondok ngrakal miang jaring kapok rasakno. Padahal biyen sugih duit luwih sugih timbang kene. Bi ayu safiro kelanian to lunga. Sapa man ya wong mau ilal bilad maring negara-negara al ajnabiyah nek negara-negara ajnabiyah jare saiki luar negeri negara luar negara njaba nek iso sampean kudu iso luar negeri biladil ajnabiyah
ring di ring Jerman, Amerika, Rusia, paling gak ke Malaysia lah, nguli ojo belajar. Belajar di Mesir tapi yo sayang, belajar di Mesir yang mulai jadi radikal, uwernya setengah mati. Guru-guru bantuan Mesir sakjana aku oleh terus yo gak tahu tak cukup. Mergo apa? Kerengnya setengah mati kok. Mendelik gak tahu merem matane. Haram, haram, haram. Nah, nak kene ngulang apa? Ngulang agama. Lah pinteran santriku kok. Mbek kiriman guru teko Mesir. Aku kan tak cek. Aku luwih seneng dikirimi guru teko Australia senajan Kristen tapi ngulang bahasa Inggris. Digang teko Mesir ngulang agama. Aku nih gak kaya menungso. Lah ini tak tombo iki santriku sudah dadi Afghanistan kok. Nek kok ngene tak terusno. Gelut santri lanang perang mbek wedok dadi apa? Wis ndak. Kene sampe ditakoni kalau duta besar Mesir, kenapa Sunan Derajat ndak ngambil guru? Wis gak usah. Apik kok upane ana tawa-tawa Australia tak tampa, tapi teko Mesir leren sik. Kaku-kaku. Tak wenakno ana UIN Malang kono, ana kono ngulang Quran ya wis tak kok Pak Imam tepakan wis Pak gorene kabeh ya cocok iki. Ngulang Quran ana UIN. Anak pondok lah pinteran santriku kok nek kok ngajine kok ngaji apa? Nek UIN kan akeh bocah sing gak iso ngaji. Jare jek diulangi teko Mesir-Mesir. Gak usah ring Sunan Derajat, kakune setengah mati. Gak iso toleransi lan idene gak padha karo Sunan Derajat. Kene senengane tahlilan, kono ngaramno tahlilan. Kene senengane selawatan, kono ngaramno selawatan. Kene senengane selametan kaya wong Tuban kono ngaram selametan. Bubrane kene carane. Wong kene dakwae niru Wali Songo ya. Melalui selametan diadakno tahlilan, diadakno pengajian. Lah wis iso ngulangi saben dino. Wis ditiru kene ya, sampean kudu niru kene. Aku bengi ditekakno contone mu bengi. Ditekakno renggone Rembang. Aku disangoni. Dikai berkat, dikai mangan, nam mangap sak cangkemku kok. Bah ngomong kucing, ngomong dodos sak karepku. Kurang penak kaya apa? Disangoni, dikai berkat, dikai mangan, dihormati, dikai jajan, nah sak mangape cangkemku. Ngomong apa? Sak karepku, salahmu katek nekakno aku. Samanku bisa ngono, bisa cek menanganan benbengi ronggon, ronggon, kurang enak. Dadi camat piro bayarane camat akean bayarku suwengi. Dadi camat sakulan akean hasilku suwengi. Ngono dadi camat gak usah. Dadi kiai ya. Sing iso ngaji supaya cek iso ngulangi poro menungso liwat pengajian-pengajian dari kampung ke kampung, dari desa ke desa. Wasamarot alladzi ta'udu kang bali wasamar alaihi ing atase man endi mau wal jihad al baidah lan ara-ara al baidah kang aduh nek iso putar ing luar negeri untuk belajar ilmu-ilmu nek iso ring Jerman ring Amerika ring Inggris la opo cah belajar gawe pesawat cek iso kaya Pak Habibi gawe pesawat tapi sayang Pak Habibi dimanfaatno wong Jerman gak dimanfaatno Indonesia. Wal jihad al ajnabiyah al baidah kang aduh linaili ilmin kanggo mendapatkan ilmu lunga ring luar negeri kanggo belajar aja nguli babu wedok nguli nok wene luar negeri senajan Arab dikani ngoyo dianggep dek bab padha marek kawula. Berapa kabeh golek bangsa Indonesia ini. Nah syaratnya sampean iso ring luar negeri sing paling gak kena lali ku wajib iso bahasa Inggris. Kadean yo dititeni nek iso diwajibno dhewe yo aja ngenteni diwajibno Pak gurune. Nek omong-omongan karo kancane ku pakai bahasa Inggris ngawur-ngawur titik gak apa-apa. Timbangane gak iso. Soalnya apa to? Kene sampe ngecek dhewe lho. Kene apa ta no Arab Saudi? Rata-rata lho para perawat-perawat
dokter-dokter iku kok sing ditekakno teko Filipina padahal dokter Kristen, perawat Kristen. Kok gak mek teko Indonesia, jawabe padha. Soale teko Indonesia gak iso bahasa Inggris. Isone mek cara Jawa. Sendika dalem kula kaya Pak Sargono. Belajar bahasa Inggris cayo, mulai sampai luar negeri cek penak. Ojo njaga no sekolah tok bahasa Inggris iku, omong-omongan sak kancane saben dino. Nok godaane diwajibno dhewe. Wis ta isone no, yes, no, yes dilarang no yes. Ikulah supaya sampean cek iso ring luar negeri dilatih mulai saiki. Au tijarah untuk perdagangan kene re luar negeri ya. Gak nguli dagang kene gawe restoran nok luar negeri lho. Tengok-tengok nok omah duwe restoran 8 nok luar negeri. Duwe pabrik tahu terbesar nok Malaysia. Pabrik pentol bakso duwe nok luar negeri. Tadi gak ngomong tok kene iso kawan contoh oleh duit pirang-pirang go duwe pabrik nok luar negeri. Begini koncone Anwar Ibrahim biyen zaman sekolahe. Tak nggih kesempatan piye bisane kene oleh duit teko luar negeri. Tijaro dagang, luar negeri nguli mbabu. Auson Atin utawa perusahaan-perusahaan piye bisane sampean iso nggih perusahaan-perusahaan nak luar negeri. Mosok kok perusahaan sing nak Jawa kabeh wae luar negara. Wong Jawa kemana panik nek kaya mengkene. Au yakhruj uta metu sapa man mim biladi sanga negarane man. Ma yarahu zaidan anil hajati. Ma ing tujuan-tujuan yaro kang ningali sapa man du ing ma zaidan ing nambahi anil hajati sanga kebutuhane. Nek iso sampean ring luar negeri uta ninggalo desa sampean ingin mendapatkan sesuatu yang lebih menguntungkan. Ya aku neno omah. Terus mergawe apa? Wis tak pindah bareng gone kota kono supaya cok oleh hasil sing luwih gedhe. Ku diangen-angen sing dawa, dieling-eling urip nok donya mek sepisan lho. Tidak ada dua kali. Nek sampean gagal berarti gagal bermilyat-milyat tahun. Soalnya gagal di sama nok dunyo menentukan bisa nok swarga apa nok neraka. Wa angkodril kifayah lan kira-kira ini kecukupan. Nek sampean bisa kepengin mergawe sing sukses dititeni temenan nek ana wong sukses sampean tiru. Oh aku dodol bakso kena apa gak payu iku dodol bakso kok laris. Ojo hasud saman tuku bakso ne wong sing laris. Saman wasi carane dodol, carane masak, carane nemoni, carane ngedoli. Terus saman tiru iku carane kepengen sukses iku begitu. Carane koyo apa? Kene sampe lho niru apa? Lho kok ana wong pucuk lamongan sedina oleh kaos kaya 100 juta sakulan 3 miliar padahal kerja nok nggone Mataram kono kene sampe rono ya tak lebonane nok marung warunge kuwedi montore antri gak karuan. Oh carane ngene tak wasi dadi upamane aku nggih warung iso niru. Kaya apa carane payu lah piye cawung warung gak payu nang ditunggu nih mek ngiler. Ya mari ku harane gak punya gak bijaksana. Iku gek warung lho. Kok sampean carane ndelok dhuwit terus no. Semono go ana maneh laporan teko ngene Gresik daerah kidul Kiai Nirene sak pengurusé Pak pondok kula buyar. Santrine telas. Nanti tak delok kiai ini matane ketoro kereng. Lah wong kiai ini kereng langsung tak sindir. Kanjeng Nabi tahu niru sampean sediluk dipisai Gusti Allah entek ngamek kurang golek. Niru nopo pak? Ing kunta fadzun ghalidzul qalbi lan fandu min haulik.
Muhammad, nek kon kereng kaya ngene iki, buyar, gak usah dadi nabi, leren, leren, leren. Kanjeng Nabi tahu kereng dipisahi Gusti Allah. Lah sampean kereng iku, Mbah. Ya mesti santri buyar pun watak kula keras, Pak. Watake dirubah. Dumene legen ngono. Enggak iso berubah, cek lemes. Lah wong kiyaine kereng, ya santrine buyar. Sawo sitok dipek santrine dilandrat telung dina telung bengi. Ngono maneh nek gak nglandrat ben dina. Kene landrat wis tiba ngrasakno menek sawo tiba pimpira bolak-balik. Wis dadi dititeni kaya apa sing manfaati supaya sampean uripno donya pisan berhasil. An kadri kiwa ayusa ila jiatin ukhra an wa an kadri kiwa sangka kira-kirane kecukupan wa yufasu safiran lunga sapa man bihi kelawan ma ila jiatin ukhra maring arah-arah kang liya sumayarji banjur bali sapa man bisa mani kelawan regane ma sampeyan kudu iso lunga ring luar negeri kaya pondok Sunan Derajat ring Kalimantan nggawa dolomit watu putih digiling toko Kalimantan mulih nggawa batu bara wong Kalimantan gak iso urip tanpa dolomit sing duwe dolomit pondok Sunan Derajat wong Jawa gak iso urip tanpa batu bara lho iku maksudnya lunga ring Kalimantan nggawa dolomit mulih toko Kalimantan nggawa batu bara iku nek takon pondok Sunan Derajat teko ndi duwike iku saman contoh je iso au yusafiru bi ila jihatin ukhra sumayarji bisa manihi ila ghairi dalik maring liyane mengkono-mengkono kabeh mimma yanfa'u sangka kelakuan-kelakuan yanfa'u kang manfaati apa ma'al waton ing negara kaya apa negara oleh manfaat gara-gara sampean wa yaftah lan buka apa ma abwabat abwaba tirwatihi ing pira lawang-lawang cara saiki apa ekonomine ya kelancarane ekonomine to lancare ekonomine waton mau bagaimana lancare ekonomi Indonesia iki supaya iso maju gara-gara sampean sing noto titeni temenan aja dilalekno soale sampean calon-calon pimpinan sing tak jagak-jagakno untuk noto negoro dah dieling-eling aja dilalekno ganti sisine saiki saya mau tanya apakah benar jika ada perempuan ingin melahirkan suaminya bermimpi apakah mimpi ini akan menjadi pertanda pada bayi yang ingin dilahirkan oh gak bisa ngipi itu macem-macem ono sing impen-impenen mergo awane katok jaran bengi ngipi petuk jaran ono ngipi dari bisian setan, tapi ono ngipi sing teman-teman merupakan kaya ilham petunjuk dari Tuhan sampean kabeh punya hak mendapatkan ilham ilham itu bisian Tuhan kadean kene ngoparane iku ngandani Ahmadiyah Ahmadiyah mbok iya rong perkara tok roban iku gak ana masalah rong perkara iku apa siji Mirza Ghulam Ahmad iku aja ngaku dadi nabi tapi ngaku dadi wali ya wali Mirza Ghulam Ahmad soal bener gak bener urusane Gusti Allah nek ngaku wali ndak apa-apa kaya Syekh Abdul Qadir Jilani waliullah Sunan Derajat waliullah bener gak urusan Gusti Allah aja ngaku dadi nabi nomor loro Mirza Ghulam Ahmad sing ngaku dadi nabi munio mendapatkan ilham aja muni oleh wahyu wahyu itu hanya khusus nabi nanti aja nyalana dikerutuk manjane melanggar Islam kok
melanggari terang-terangan, garing ngerusak tatanan. Nek wit Ahmad ya gak dilarang bujat Islam iki iso dadi perang koyo Afghanistan, pemerintah sing gak omparan iku sing kurang bertanggung jawab harus dilarang no Indonesia. Mergo iku ngerusak Islam Indonesia, Islam terbesar di dunia. Ane Ahmad ya gak dilarang bujat kabeh engko tatanan Islam iki. Ane gelem ngerubah. Mirza Ghulam Ahmad Muni, saya mendapatkan ilham dari Tuhan. Gak apa-apa, sampean punya hak oleh ilham, bisian-bisian Tuhan. Tapi hati-hati loh, bisian Tuhan apa bisian setan? Nah iki ojo mana karek sampean. Syekh Abdul Qadir Jilani aku ceritanya waratune wali, wali paling nomor siji. Tahu kok siji ning dina lho dipetuki setan ngaku Gusti Allah. Delok nang manakib. Nang kono ngerti undang-undange gak percaya. Wis koni dudu pangeran. Koni guyu. Koni ku setan lah moro-moro sampe tak angkat dadi wali. Wis tak bebasno gak usah sembahyang subuh le ono wae. Dah ngipi ku durung karuan nek bener. Nek kapan ono bapak ngipi bojone ape nglairno ya kadang-kadang bener, kadang-kadang gak bener. Aja langsung percaya ringipi kok akeh banget impen-impenen utawa bisikan setan utawa teman-teman itu bisikan Tuhan. Bisikan Tuhan jenenge wahyu. Rata-rata liwat ngipi sampean. Wis gak usah bakas ngipi, ngare molo. Apakah yang harus dilakukan oleh seorang ibu ketika mengandung? Iko kok podoi? Tulisannya gak podoi. Tak delok podo-podo ngandungnya gak podo. Berarti si ibu cai. Tapi kok podo bong? So meteng-meteng ya. Wedok entakoni jelasnya. Apakah yang harus dilakukan oleh seorang ibu ketika mengandung agar anaknya pinter? Pokoke saiki sampean kudu ngoparane iku anak iku ya iku nek iso niru kaya Jepang Malaysia. Bahan bakune anak iku teko air mani. Nek Malaysia wis dicek air mani sing didadekno anak lan gak didadekno iku dicek. Dadi air mani iku nek kapan asal usule teko ngene barang-barang sing vitamine tinggi dadine anak hebat. Lah nek barang mari mangan terong mlebu weteng dadi banyu mani. Banyu mani teko terong ya lemes ya. Dadi anak anger ngaji ngantuk. Kok nek ngomong tak Pak bahan bakune teko terong, Pak. Oh contohnya gampangannya begitulah. Seje no. Barang air mani bahan bakune toko pace ya. Bapak mangan pace mlebu tengi dadi banyu mani. Pace ku vitamin C paling dhuwur iku pace. Vitamin C kok cara negara tentara. Negara ini tentara ini kuat. Wah gak ono pemberontak masuk. Menungso nek vitamin C ini kuat, gak ono penyakit apa penyakit mlebu. Nanti nandur pace dipangan. Wong sing doyan pace umure dawa-dawa. Iku temenan gak dongeng. Sampai kene ngecek sampai teko nggone Australia. Nek kene keleleran gak dipangan, nek ngarepe mangan ae dimplamplok ae. Mangan pace dadi air mani. Bareng dadi air mani bengi-bengi kumpul bojone. Air mani sing bahan bakune teko pace. Oh, anake cerdas setengah mati. Gak mati-mati sampe umur 200. Lah bahan bakune teko pace kok. Ono maneh sing paling iso nggarai umur dawa kacang panjang. Nek mari mangan kacang panjang dipangan mentah pisan bapake mlebu wetenge dadi banyu mani. Bareng banyu mani bengi-bengi kumpul bojone. Wis nek bojone banyu mani disimpen bojone banyu mani sing asale teko kacang panjang rata-rata wonge bareng dadi menungso gak mati-mati sampai tuwa.
Iki yo, iki Gusti Allah lho sing ngendika, ana Qur'ane weleh-weleh wa kholaqna. Ikulah gampangane. Nomor loro, besok nek kamane sing nglairno, titene wedok-wedok, pitung dino sause nglairno, wajib air susu ibu. Wajib. So air susu ibu iku 5 dino, ana sing 6 dino, iku ngandung vitamin sing luar biasa. Iso ndadekno bocah sehat sampai tua, otake opone cerdas, iku suwene paling suwe sak minggu. Mari ku silakan. Dadi ibu nalikane mari nglairno, sak minggu iku air susu ibu iku luar biasa sehate. Niki temenan titeni, sampean calon-calon nglairno kabeh sampean akeh. Ndek anak piro edang? Anak 10 edang dene ora mene donya iki. Nek cah cilik ndek anak 10. Bapane enak. Gua gawe bae, mari gawe langsung rokokan. Mbokne sing melarat salah kate gelem ya. Ya, air susu. Nomor loro yaiku nalikane sampean besok nyusoni anake, titeni temenan kudu sing vitamin-vitamin dilebokno. Apa? Contone iwak. Iwak iku nek iso nek kapan nyusoni dipangan setengah mentah. Temenan lho cah, dudu guyon nek iso panggangan aja gorengan. Gorengan tek, Pak. Barang mentah karo mateng enggak padha lho. Ndok mentah vitamin, ndok mateng kolesterol. Iwak yo gitu. Iwak nek setengah mentah, saiki donya iku diwajibno mangan iwak mentah. Mau RRT Jepang, tapi dikai bahan cek rasane gak amis. Soale sampean goreng iwak iku mbuak-mbuak vitamin. Gusti Allah muring-muring, vitamine ilang. Muspro. Nah ikilah Indonesia durung sampai ke situ ki koyo opo to, sampean cek nok Malaysia gak percaya. Ayo kene tau reng RRT mangan iwak mentah. Tapi dikai bahan supaya gak amis. Soal iwak itu vitamin jurusan otak yang paling top toko iwak lan mentah. Nek dipanggang sik lumayan. Padahal nek wong-wong sing kena penyakit linu mangan wak pangan langsung mlebu panggang sik anu sik gerake. Nggone iwak setengah mentah dadi air susu saman ombekno anak sampean, lah anake dadi otake cerdas. Niku lho sampe tau diseleksi anak paling cerdas sak Indonesia biyen ternyata lho ya ibuke. Wong gak duwe tapi mangane ibuke iku bendina iku dadakan apa. Ayo. Iku dadakan codot. Codot iku ae gak duwe cah bendina mek codot dipanggang dipangan. Ternyata codot iku vitamine luar biasa. Tapi mbok haram mbok gak entang kok ono Pak Guru. Wis, nek gak ono iwak-iwakan, buah-buahan pace mau. Dadi besok nek nyusoni anake yo mangan pace sing akeh. Nek gak ono jambu. Jambu kelutuk iku vitamine akeh. Iku jambu. Vitamine akeh kanggone ono. Niku lho. Jambu mente akeh vitamin sine sing jambu mente iku. Ku akeh kanggone wong nyusoni anake nek mangane jambu mente, wah air susune sehat. Anak edati pinter. Nek iso buah-buahan, godong-godongan dewe mau. Tapi ojo nganti lali wedok-wedok nek sampean besok duwe anak, rong perkara kudu sampean praktekno. Siji akekoh. Nek akekoh niate lho ditata kula sedekah akekoh niki ya Allah ganjarane sampean paringno dateng anak kula niki. Ojo dik kepengin ganjaran kok akeh kon donya ndonga kangge donya kanggo anake cek sehat jasmanine. Senenge wong sing mangan usahane piye bisane wenakno wong sing kere-kere nalikane mangan akeh kok senenge setengah mati. Senenge menguap dadi aura. Sinar putih mlayu ring bayi sing dilairno saengga bayine dadi sehat sampe tuwa. Siji. Nomor loro sedekah jariah. Nek iso padha ayo, nek kapan wedhus siji, dol wedhus tadi 500.000 tukokno semen enakno masjid langgar madrasah. Terus sampean ngomong, ya Allah kula sedekah semen 10 sak ni ganjarane sampean paringno dateng anak kula niki. Sing nembe lair niki. Niki ganjarane jarene Al-Qur'ane yuridu harsad dunya nuktihi minda. Ganjaran kanggo kepentingan donya akan diberikan di dunia.
no akhirate gak lepopo. Tiap ono sholat meleburin bucai tambah pinter ya tambah pih. Nek sampai gak pinter, nah wis ngelakoni kau sama suwek cangkemku sama ini kau yang ngono. Jadi bocah bayi kudu disedekai. Sedekah bukan kanggo pak nembok ne, tapi kanggo bocah bayi ne. Siji sedekah kanggo jasmani, akeko sedekah kanggo rohani, jariah jariah. Opo terserah. Oh, senajan upamane urun semen GWC pondok, tiap ono cangi sing ya oleh ganjaran. Berdoa. Yo poe sak karpe. Saya kesempatan yang paling hebat opo. Yo biasanya ono bangun masjid, bangun langgar, bangun madrasah. Sama sedekah besok yo kanggo anak sing dilahirno. Pokok sing dicokot-cokot alot, luwe suwe manfaate luwe hebat. Saya salah satu tanda hari kiamat adalah keluarga Ya'juj dan Ma'juj. Apakah Ya'juj dan Ma'juj wacana Quran dhewe? Ya'juj Ma'juj iku para ulama sek perselisihan sapa gek dajal pe perselisihan pendapate. Ono sing ngarani dajal iku wong sing ontang-ontang. Ya'juj Ma'juj ya begitu sama saja. Sing penting dirungokno para ulama perselisihan sing gawe Ya'juj Ma'juj. Mergo apa? Dunia ke lapis cah makhluk ke Gusti Allah itu. Kok ya apa kok makhluk ke Gusti Allah itu kok lapis. Kene tahu cah zaman sek tahun 71 melok kiai Kediri sing sekti Mandraguna. Saya fotone tak delok nek dhuwur kono wis. Wis mati tahun 76 77. Tuwek kiyaine kene langsung dijak Mbahyai As'ari jenenge. Pamane pondok Lirboyo biyen gak ana sing dijak mek aku dhewe. Padha menok ngene. Ngene apa arane iku? Rembang ana kiai aneh jenenge Mbah Bolah Babak. Gak ana anake pe diulang ngaji mek aku tok diulang. Tahun sekitar 69 diulangi macam-macam. Mbah kene kok selalu petuk ngono. Kene dijak mbayai sing seksi sampe mbayai As'arimu mlebu alam ke alam. Lap gantian. Rasaku wong iku ikin alam nok ndi kok kaya ngene. Wong iku ana sungune kaya kebo-kebo tapi menungso. Iki apa makhluk apa? Wis jare takon-takon jare Mbah. Kaya kebo lemu-lemu wong ireng-ireng ndase ndas kebo. Tapi kaya wong wakas-wakas merga ya ngerakal barang ngono padha ae. Tani. Lha iku ono maneh adol modele iku kaya kapal-kapal tok ngono aneh-aneh. Lah ono maneh iku pras aku iku barongan tok nah isine obong-obong. Mbah ngari kok mafur aja parek-parek iku aku diwantem nek bathukku. Mak inceng nang isor barongan diadakan bocah cilik-cilik gundul-gundul duri sekitar gak ono sak meteran. Kabeh katokan ireng. Katoke gawe nok endi iki? Mosok ono pabrik katok. Ono penjahit. Obong-obong teng plongok tak wasi, dadak nunu bekecot. Nunu bekecot, iki ta sing diane toyul. Ono manus sing aneh ya. Tuwur-tuwur ya, sak ngono-ngono, sikile sak ngene. Wedok kabeh gawet gedhi, bedeteng-bedeteng gak ono sing kelambenan mek cewekan kok. Nang susune gawet gedhi. Iki opo ya? Iki opo iki? Gedhi. Iki untune ono siunge. Iku lho. Kene tahu jam melok ngono ndelok dadi ndonya kok lapis-lapis mengke jut makjut termasuk giku. Kene tahu wis mulai praktek dhewe nyacak rialat. Mbek kancaku mbok sik urip mbok gak bocah omahe nok gone Madiun. Jenenge Samsudin. Nuruddin. Niku kendele setengah mati. Mbek kene nyacak mlebu ring gaib dhewenan. Barek Samsudin bocah Madiun mau. Mlebune nek nggone daerah ana lho. Gak sampe Ponorogo. Iku ana gua asli kene ape mlebu dipisah mbek juruku. Baik aja mlebu rono akeh sing gak iso metu. Es, gak metu ya wis. Bareng mlebu ngono olap ganti alame iki. Alame ganti kena endi? Tapi aneh kok ana pesawat. Nah ana motor. Tapi montore gak padha motor Jawa. Bareng mlaku-mlaku akeh wite salah. Rasaku lho, tapi duduk alam dunia iki ganti alam.
Katakan ono langgar, kaya langgar, omah cilik kaya langgar, persis kaya langgar. Ono banyune mili. Kene mampir tengok-tengok. Mbarek Nuruddin mau. Dadakan diparani wong tua Nuruddin, "Lho Pak D, kok sampean?" Pak D ini sing wis mati kira-kira 10 tahun, petuk. "Kok sampean kono kene?" "Iya, aku ditugasno kono ngimami langgar iki." Denger-denger. Dadi Pak D ini dirangkul-rangkul. Iku aneh donya, tau ngene aneh-aneh. Iki alam-alam ngene iki lho. Pak D yang mulai ring donya. "Buka oleh aku wis dicegat nok kene." Wo kene metu maneh rakarakan mega iso gak megak iso metu gak metuk sampean iki. Lha iki lho, jid mak jid itu mungkin ya alam-alame bangsa kaya mengkono iku. Gak usah critakno do nek ngaji jid mak jid rong jam dhewe ngene. Gak mari cerita jid mak jidnya. Tapi jid mak jid ana merga Quran sing ngendika. Penggawean yang rusak, tapi jud makjud itu nek ditafsiri kiai zaman saiki mufsidu nafil art Rusia Amerika jud makjud ini kondo-kondo yang ngono-ngono itu simpang ada kafir RRT kafir yang jud makjud pokok jud makjud makhluknya Gusti Allah sing tugasnya ngerusak jagat ya jujawa makjuja mufsidu nafil ardi. Tapi kaya apa kirangan? Gak usah diterus-terus, mudah bingungkan. Kelakuan apa dan doa apa supaya kita bisa cepat melupakan pacar kita yang sudah dinikahi orang lain. Padahal saya sangat mencintainya. Ya ndolek pacar baru. Nek lanang-lanang wedok sakmene akeh kok. Ya. Wedok-wedok lanang sakmene akeh. Dipek uang dolek mana aja khawatir masih banyak calon pacar baru ya dilalek no coba iso lali aja dieling-eling supaya jaga eling bolak-balik diceritak no wacak no ja'al haq wa zahakal batil innal batila kana zahuko ping 120 moco mana ping 120 niate ngelalek no pacare lali-lali. Jadi dilalek-lalek no, lah pokok ngurusi pacar sing dipek konco. Ya wes dia mendolek mana? Dia bang edan gak karuan bodoh banget. Oke nih nabian nang pandi pacar dipek wong matur kasuwun sama rahmut no tak dolek mana? Sing luwe anyar kayak ngono lanang ngono no wedo. Ojo susah perlu pacar dipek wong. Matur kasuwun sama purun gelem bekas kulo no. Lan dolek sing anyar mana? No. Iku ana wong mental kuat, wong mental kuat iku gak gampang goyang gara-gara pacar-pacar. Kate ono cek pacaran ta cah kebangetan. Wisone S1 be oleh pacaran. Lanang S2 bare oleh pacaran. Ke SMP gak oleh. Apalagi SD. Desa saya ada 3 masjid. Saat sholat Jumat semua masjid itu dipakai sholat Jum'ah, apakah itu boleh? Mohon dijelaskan. Nek iso sak desa iku masjid siji nek iso. Tapi nek gak iso timbang siji gegeran loro kaya desa kene. Kene masjid loro, nguri masjid Masjid Muhammadiyah. Kono masjid-masjid NU. Karo-karone Jumatan. Soalnya apa kok oleh mergo nek dikumpulo dadi gegeran, olo-oloan. Idene gak podo, luwe apik Jumatan dewe-dewe. Masjid iku pemersatu asline. Nek iso siji sak desa cek bersatu, nek gak iso loro gak apa-apa. Tapi nek gak iso. Nah, nek iso dadi ana siji sak desa muga nek masjid loro mundak eker-ekeran. Tapi nek gak loro tambah eker-eker luwe apik loro. Padha men lembung tak putusi. Wong lembung timbangane eker-ekeran NU nembek Muhammadiyah luwe apik gawe masjid dewe-dewe. Ayo sing NU ne pemahamane Muhammadiyah nggih masjid. Iku masjid iku diwenakno salah sijine dadan sing Muhammadiyah ngalah. Gelem gawe masjid nang njaba NU ne masjid warisan. Gak apa-apa, iku kene sing mutusi. Wis gak apa-apa. Engko Muhammadiyah bangun masjid rewangi NU. NU bangun masjid rewangi Muhammadiyah. Ono-ono. Wong kene wis tak critakno nang ngaji, temenan lho. Kene keramik masjid,
tak critakno panane. Iku dibantu wong pirang-pirang. Sing bantu paling akeh teko Aisyah lho. Bantune 40 juta teko Aisyah. Teko Muslimat bantu 5 juta. Lho akeh ndi? Iku masjid NU yo. Lho Muhammadiyah gelem bantu ngono kok nyatane. Aku sing nampa kok sampe dibantah. Dadi paling akeh bantu keramik Masjid Sunan Derajat teko Aisyah. 40 juta. Teko Muslimat tak todong metu 5 juta lho. Padahal masjid Muslimat dibantu Aisyah. Nyatane iso kok. Lho, kenapa gak iso nyatane iso? Aku seksine sing nyoto. Dadi gak apa-apa nek iso ya besok nek Muhammadiyah ke masjid sampean bantu, nek sampean NU. Nek sampean Muhammadiyah NU bantu ke masjid, ya sampean bantu. Lah rukun ta ngono pokok gegeran. Wis soal masjid loro siji iku ndelok kebutuhan. Nek kitab fikih aja dijerok-jerokno temenan. Soale Qur'ane hadise gak ono sing jelas wajib ngene gak. Wajib ngene gak. Tapi agama iki nata apike kaya apa? Ana masjid siji loro iku siji desa siji cara. Sing penting rukun gak gegeran karo tangga. Ngerti? Mosok cah ngono kok aja digedhek-gedhekno syariat-syariat-syariat ngene mundak dadi gegeran karo tangga. Cukup sekian kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.